Bulan iso. Aku nggih cepet rampung ya to, Nok? Nggih. Aku ya bantu biungmu to. Nggih, kula nggih bantu biyung, Bapak. Nah, ya ngono kuwi sing tak karepe. Nah, kowe kok ya wis jagoni bapakmu karo biungmu kuwi wis kampung kok kalian. Nggih, Pak, iki wau kula kene rampunge pedamelan. Para kula saking kidul desa nika. Wah, lah kono ki lak tandurane pari to. Nggih. Wis tak ngerti, Mbok. Kalau wingi niku rak bare mlekap-mlekap sekolah. Wah, iso. Sakniki Bang. Kula sore kula sampun kerjaan sedanten. Ayo ayo. Kamu nggih. Saoran-orane nek anakku. Ya. Ya anakku bareng to Pakne mosok njenengan tok. Ya. Ini kawan. Yo mok sing tak karepe. Dadi ngene. Kowe kuwi nalika isih cilik tak lede. Tak domo-domo, tak dulang kau-kau. Pamrih wong tuwa kuwi kowe sesuk nek dewasa. Kowe iso mikul dhuwur meneh. Marang wong tuwa. Yo aku, yo biyungmu, yo kula warga. Iya to, Nok? Nggih, biyung. Terus menika biyung. Iya, yo kowe barang. Nggih, Bapak. Apa meneh kowe anak wedok. Kudu sing Anak wedok ki ya mung caklan lho Pakne apa jenenge? Satru mungkin caklakan ngono kae lho, Nok. Nggih, biyung. Nek anak dhewe muga-muga lega mlaku untuk Amin. Ojo nganti kena alam. Ojo nganti kena godha sing Nah. Jelas ngono lho, Nok. Betul le? Nggih. Ah, ngono kuwi sing dikarepe wong tuwa. Mula kowe sing dadi anakku kowe kudu iso dienggo tulodo marang para wiranom ing desa Wedangan. Nah, nganti kowe nggo tulodo cah nom-nom kok tuminggakmu kurang becik. Lah, jenenge kuwi ora mikul dhuwur jero marang wong tuwa. Jenenge mopok. Cocok marang wong tuwa. Raine wong. Lah, ngene aku yo. Aku arep takon. Kowe iki pirang-pirang dina tak sawang. Iki kok kaya ora kaya adem. Ora upamu ki aku ngerti. Obat. Ada yo. Nggih. Nah, Bener kandhane bapakmu. yo iki tak iso. Aku ki wingi kenang dene. Ora kok anakku lanang kok. Ora kok adate. Nek bengi ora iso turu. Nek awan pincatan. Mangan wae ora. Nggih, itu mboten mangan napa niku. Lah, jajane ono. Nggih. Ngeten, Pak. Yo Hmm. wonten ing ati kula. Kula niku kepengin badhe mulyakaken tiyang sepuh. Lah, Ya apik ya ngono le. lah sing tak karepe yo ngono kuwi. Nek wong tuwa iso mulya, tegese anak iso gawe mulyane wong tuwa. Iya. Ngeten. Yo ngono kuwi kakangmu. Nggih, Bapak laras menika Bapak. Contoh nang kakakmu.
Encen. Ngeten, Pak. Piye. Kula gadah kentep kula badhe pados pedamelan wonten ing Kitha Goro Majapahit. Arep golek gawean. Nggih. Omah kowe gaweane wis kekliwer akeh. Nang sawah sak anggorak sapa. Mangke saben-saben kok dipadoske tiyang piwontenan iki sak Wis dosa. to. Ya ora ngono. Lah nek kowe arep lunga nang Kediri, ya arep nang negara golek gawean, ki terus kepiye? Aku karo biyungmu tak tinggal Kancane lanjut sapa? nah. Mongko salah semono dimbare yo sing arep garap sapa ngono. Ora Nggih. Nggih, Pak. adikmu tak wedok ora iso. Ning kula kan tetep kudu pados pedamelan wonten ing Kitha Goro. Mangke perkawis saben mangke kajenge dipun garap tangga teparo mangke dipun parokaken mboten menapa-menapa, Pak. Nggih. Ning tenan, Nggih, Bu. tenan. Wis mantep ku dadi atimu. Kowe arep golek gawean. Golek gawean. Iki pancen atimu arep gawe mulyane bapak karo biyung. Nggih, Karo Pak. Purwowarga. Nggih. Kula badhe mikul dhuwur mendem jero marang tiyang sepuh. Pak, nang Kutha Goro kan nyambut gawe apa, Kak? Lah ya sengko sak gawe-gaweane ku anggere tekan Kutha Goro rak ya Ana gawean. ana gawean. Kowe aja pas kok melah. Percaya marang aku. Nek ngono ya. Oleh. Nggih, Ya yo, oleh to. asal. Wis saiki ngono. Nek kowe pancen arep golek gawean. Ya tak pangestoni. Aku oleh. Kowe tak dumake. Muga-muga engko nang negara gawe entuk. Nggih. Ah, saiki ngene. Kowe nek arep gawe saiki. Ayo. Guru mari kan telan mori. Cilik. Kaju. Engko tok busane. Busane keselamatan kowe. Nek ana apa coba ya apa bae. Tok tamake. Ngerti to? Nggih. Wis kek. Kowe dalem. Nggih. Yo. Yo, kula pamit kula badhe tata-tata langkung rumiyin. Ah, Ya sedengane wong tuwa banyu pilih ya. Ya, bener. aja lali duwe mari kae. Nggih, Pak. Nggih. Wis nanti ya. Terima kasih banyak ya. Iki lho. Ayo, dan anakmu ra minten ning ndi? Tahun ini biar pulang kita semua ya Pak ya. Kok yo Pak? Wah, Oh lah iki. Kayak kok iki? Kene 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 kene. kene. Iku kene. Wah. Waduh. Kok le? Arep ket mau tak tak. Kayak nanti kan mau ki dari para bapakmu. Kula nang mboten wingking. Nang buru ngopo? Memburi kok suwene ora. Wah, aku nang buru ora kowe kok. Resik-resik, Pak. Tenan kok. Nggih. Sing tak resiki apa? Lan TV, Pawon. radio. Radio, TV. Kok diresiki? Kok diresiki enggak apa radio TV didol. Lah. Kok didol piye to? Yo dilap-lap. Oh, tak kira nak. Iki salah. Tolapi. Sak kena reket di rekete diresiki. Nek kula dol mungkin kula sugih. Kamu ada TV kok sugih ya Pak Nur. Dodol TV ki dol lemah-lemah ngoten iki gak sugih. Aduh. Ora apik. Anak bapak lu ora kena dodol Pak kula dintangen. Takon apa? Takon apa? Kakang Adi Lah kula mulai kan. ngalih ngopi ngopo? Kula ki madosi Kakang Adi kula. Kakang ten pundi Kakang Adi kula? Lah kok mau ora ketemu kowe apa? Kowe ki Boten. wis padatan kowe iki ora pisah. Ora pisah Toh, kok karo kakangmu Pak iki. Guno. Lah nggih niku lah kula ki ketemu madosi
Ajeng kula jak resik-resik ten wingking niki wau ajeng kula jak nganu ten kamar resik-resik kamar. Kok mboten wonten lho. Nah, wis nek lek ndek wis kok. Ampun. Ten pundi? Aku takon bingung iki. Yo. Ten pundi yo? Aguna iki mau ki kepingin ra pawatan iki ora pati nyenengke lah terus niki pamit arep golek gawean nang Kutagara jarene. Golek gawe ten Kutagara? Iya. Lah napa to nyambut gawe ten riko? Wonten mriki mon kathah gawean lho. Nek kuwi wis tak omong. Nggih. Lah wis tak dino. Wong nambut gawe nang kene wis Salah pirang-pirang. gaweane. Lah enggak to. Arep nang negara. Golek gawe. Supaya tambah nyaman. Lan kakangmu omongane arep gawe mulyane. Nyari wong tuwa. Nek ngoten kula nggih tak derek mawon kula tak ndek nganu usul kakang Adiguna. Lah mang golek nang ndi papane. Aku Aku tak tak kandhane wong kowe iki cak wedok. Ora sak yo ben kakangmu golek gawane negara yo ben. Ane kula ki mboten saged pisah nek lek kakang Adiguna. Pon ngeten Pak, kula dinututi kakang Adiguna. Pon nggih yo, pon nggih Pak. Kepiye ta iki? Ora kena dikandani. Pripun papane? Sampe jago kaya ngono. Wah, Pripun papane? sakjane. Kowe ora nelpon. Mboten Anu no. Kowe ngomong bae. Ngecane kula jenengan Bapak Robio Ya, iki. wis. Ayo aku tak masuk sini. Nggih, nggih monggo. Monggo